Mbah Nono, aku Epa. Si Alka tadi Bang Dai. 5. Sampai ntar, Mas. Aku yo 6 lah. 6. Iki persotingan. Persotingan nyari uban, guys. Iki di balik layar iki. Di balik layar proses syuting. Nyari uban. Anu Andi nama Andini mana? Andini. Andini. Cari wis wis sing arep tuku hujan di balik layar. Aldebaran. Andin. Heeh, rame si Andini. Andin ngancep ruku wis. Ah, aku mataran nonton TV, Bro. Mataran. TV ku lola setahun mureun tara di setan. Aku naon? Males. Sampe duwe HP. Aduh. Duwe WiFi dadi HP. Sudah kau kan kasih apa? Luar kau mau lagi? Pilek weng go. Borong es. Piro Kang sak menu iki Kang? 2000-an. 2000-an murah meriah, guys. Bakulin kok mbok foto to bakulin. Eh? Yo ben iki foto. Apa apa ora oleh difoto? Oh, bene. Ben laris lho, mung kan dilebokne YouTube, terus engko dagangane laris. Muga. Enggak. Ndi duit iki? Piro Kang? Wis telu, papat. Piro iki? Kan piro? Kurang 6. Siji loro telu piro? Telu papat, Bi. Siji loro telu papat 5 6 berarti. Iya 6. Kurang loro neh. Lagi. Iya mana bare arek ngadaharan. Bare ngadaharan. Oh, kae sitok neh kae. Sitok neh. Kae. Si bose teko. Bose teko. Teko lepasi. Bose teko. Mana sapinya dah? Sapi. Sapi. Sapinya Arka lor tak ngono. Nang kamu jame-meme. Piro Kang dadine Kang? Cendol. Iki. Iya wis kuwi. Kuwine 6. 6 rolas. Karo kuwine loro piro? Cendole loro. Heeh. Cendolnya siji apa loro kae mau? Masuk loro siji lah. Cendol Dani. Pilek kae kok. Piro dadine? Aku bar kok ngono ketemu. 14. 14. Heeh. Aduh. Udah ngene bocah pantren meriang, bocah pantren meriang. Meriang. Yu parkene meriang. Oh, Kang. Kang Junengna. Kanggo es gede. Gimana kamu jadi beli? Ya kok dhisik. Yo. Yo. Ya. Murung mati to. Urung. Wes. Yo. Cuk, ikut ayah. Mana nak aku?
Sarwawae. Sarwawae. Susunya enggak abis anu. Hitung. Nih, Tika. Papat. Harga habis berapa? 2. Buah. Atau lanjut ora jan iki? Atau lanjut ora iki? Apa? Nggih, golek uban iki. Iki ngacepruk kok iki ora sing samping lho ora beak-beak. Isi arto terus deh ora. Yo iki sik di kalau wis apa nang ngene. Wis liar. Ora nginep yo mantap mau balik meneh. Aduh. Oh, buat antam ini balik lalu lintas apa wajah ini tekan kene meneh ngono lho. Bukan nih, bukan nih sore nih. Kota bumi. Kota bumi. Lumayan. Jauh. Maka cerah tuh mereka. Yang tuh lah jauh bisa mah asinan. Kik. Lainnya enggak gue balik Rene. Eh, tuh bojone iya, yo. Bojone. Yes. Pohon ini tapi kun. Anu. Ada imah nari itu. Kau tiga belah? Tuh, mending deh. Rep. Dia jalo anu, jalo es sih. Enggak boleh. Enggak boleh. Pilek nanti kamu. Borong es cendol. Panas. Megap-megap. Berderep guys, ha. Prapindah mong seprapat sewolon. Seprapat sewolon. Ngrolas lu mong entek wonge. Do nanti. Caloe do rewang sing ninggal iki. Enggak boleh. Ampun, enggak boleh. Iki nembe mari. Ojo dikai. Nembe bar pilek kok. Langsung tak dan masya Allah kurang dan kerong ngopong si anak kaya blending lo teng pilek pengen gue kakean oke gak aku mah naik aku no jalo naik lo kaya lo engkau tak bayari tanduk guys atau jadi shooting lah izin ya apa izin balik sawah.